Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bismillahirrahmanirrahim. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, inna fi jasad ibni Adam mudghatan idza salahat salahal jasad kulluhu wa idza fasadat fasadal jasad kulluhu ala wa hiyal qalb. Dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna fi jasad ibni Adam, satemene ing dalam jasad anak putu Adam iku mudghah, kempelan getih, kempelan ya, kempelan getih niku sing pun sebab orang mungkin sejenis pun sebab hati. Kanjeng Nabi juga begitu. Sing ukuran getih wau idza salaha salahal jasad kullu, yen kowe ukuran menungsa sehat apa ora niku modele diukur saka sing dipun sebat kempelan getih. Begitu juga fa idza fasada, nalikane iku rusak utawi sakit, maka fasadal jasadu kullu, rusak niku awak sakojur sekabehane bentuk fisik jasad. Bahasa Arab niku bentuk badan yang berbentuk susunan daging darah niku lah jasad ya. Sing koyo niki nggo ukurane wong sehat ya apa ora sakit niku ukurane wau kempelan kecil sing dipun sebat ala wa yal qalbu, eling-eling kowe mau kang sebat ati. Baik secara teoritis ilmiah medis maupun secara agama syariat, niki merupakan dalil nakli, pengertian sing boten saged dibantah teorine Kanjeng Nabi sebab dasare wahyu. Niki tinggal utek akale kita nyambung nyandak beli nggo maknane niki ngoten tok. Dadi urusannya urusan pengertian. Kalau orang sepinter-pinter orang apapun gelar mereka menurut manusia, itu tidak hanya sebagian persentase di bawah 1%. Sebab ilmune Allah sing diwekna manungsa niki mboten sempurna. Mungkin orang mengatakan A, tapi pendapat orang lain beda sebab hakikatnya kebenaran milik Allah. Niku sing penting kudu dipahami nang agama. Sing kudu dipahami plus diyakini. Orang mau paham tok yakini langka aja, sebab dadekaken rusak imane niku. Aja meni wong ora ngandel maring sak Quran, sak ayat bae, aja meni sak ayat sak huruf nolak kebenaran Al-Quran, wahyu Allah, sudah rusak dia kehidupannya. Aja meni sak ayat. Orang ngandel ya kalau sin Quran nolak, orang ngandel ya sin Quran, aja meni sak ayat, rong huruf. Niki perlu deh belajar ilmu tauhid niku. Orang sebatas mutlak iman tok, cabange maring iman niku kathah. Mboten mung masalah kudu ngandel, tapi cabange orang ngandel ora bisa. Niku. Niki sing kudu makin mendasar. Mulane kudu ngaji hingga ilmu Allah. Gambaran menurut agama, dawuh Kanjeng Nabi, entek umure wong mau 200 tahun go belajar ilmu Allah urung tutup. Paham tadi iki? Durung tutup. Mulane aja ngaku pinter. Sepinter-pinternya makhluk manusia itu Rasul. Sebab sudah dapat gelar "Al-yauma akmaltu" niku. Dina wis ingsun nyempurnakaken apane, baik ditinjau perbuatan, teori ilmunya, apapun yang dimiliki Rasul itu sudah cukup. Gelar dari Allah yang diberikan "Al-yauma akmaltu lakum". Niku sempurna sempurnanya manusia. Niki kudu mendalami, aja mung diwaca ayat itu. Ngoten. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dinan" niku. Dadi ingsun Allah wis nurunna sing jenenge agama Islam. Wa atmamtu lan ingsun wis nyempurnakake alaikum ing atas sira Muhammad apane perbuatan, afal, sifate Quran laku ya Kanjeng Nabi. Artinya nopo? Kehidupan beliau adalah Al-Quranul Karim. Niku. Kalau ditambah kesempurnaan selain Quran, petunjuk wahyu dari Allah yang tidak dikatakan Al-Quran, namanya hadis qudsi. Nikulah kehidupan Rasul. Pun betulnya dibanding siapapun tidak ada, termasuk para nabi-nabi. Pun pirang betul ini. Sebab oleh gelar sing paling sempurna sampai mendapat gelar wong sing namine Kanjeng Nabi niku Sayyidul Anbiya. Pemimpin gustine saking pira-pira nabi wal mursalin lan rasul. Siji mawon keistimewaan rasul nabi itu mukjizat. Ciri-ciri mukjizat merupakan kebenaran kerasulan. Hanya diberikan pada dua pejabat yang dimuliakan Allah, Rasul, Nabi, liyane laka. Siji. Niki kudu pahami, yen ora njok ngono teoritis ngandel wahyu Nabi Rasul tapi yakine langka. Umpama ana ora terus ngate. Yen wis kaya niku, ciri-cirine Rasul adalah mukjizat. Napa artine? Mukjizat niku maknane ngapesna. Nelukaken maring perkara sing ora percaya maring Rasul sebagai utusan. Kowe nggo ngalana, mulane langka sejarah Rasul kalah langka. Pasti menang. Oh ya niku. Teori manusia tidak mampu mengalahkan seorang rasul apapun bentuk ilmu yang diberikan atau dimiliki. Aja mone wonge, jin, malaikat, dikumpulna seluruh malaikat tidak mampu. Niki kudu dicekeli. Allah Akbar. Sebab zaman akhir itu nek boten kepahaman ilmu tauhid hanya setitik-setitik tok niku susah. Gampang rusake. Dan niki kula ngomong gambar nak kaya niki kaitane karo niki hadis. Emen aja. Go mahamna inna fil jasadi mudghatan. Niku kaitane niki contoh kudu cerita masalah apa sih lebihnya. Gadire kudu ngandel maring Rasul dawe. Soalnya kaya niku nek metodene wong menyampaikan, sebab yen ora diperinci, digendana kur terjemahan dok susah nangkepe. Ilmiah ngomong-ngomong apa kok bisa jadi dia itu. Siji nggo dalil. Sampai terakhir kalau ngomong, siapapun teori yang dimulai, yang dimiliki untuk melakukan menaklukkan Quran tidak ada. Sebab kedisitan jaminan Al-Quran. Quran ini mujizat. Teori manusia ada mau ngalahkan Quran, sasurat apa mana sasurat, sahuruf tidak mampu. Tetap wujudnya Allah jaga nanti dina kiamat ora panilang Quran. Niki mukjizat. Sing niki boten dimiliki para rasul. Yang kitab-kitab sing diberikan pada nabi, para rasul, ya, termasuk Nabi Ibrahim. Kowe kitabnya bisa dipalsu, tapi wongnya hebat, waras bae. Sampai cekelan nganti dina kiye misalnya agama liya pecah. Niku memang wis kedisitan ilmu dening Allah disampaikan karo Kanjeng Nabi. Dibaca nang ning hadis. Pecahin agama niku agama Yahudi, agama Nasrani 71, 72, pecahin agama nang Islam 70. Artinya apa? Kebenaran hanya satu, pendapat yang lain itu rusak. Al-Quran niki supaya diyakini aja mampang, aja dipikir-pikir, wis lah. Total. Oh ya, niku anggere kepikir-pikir untuk kayak entek umure wong 1 juta tahun umure bakal nyambung. Sebab apa? Jawabnya, sebab mereka sudah ditutup. Orang khatama ala qulubi wa ala sam'ihim, tapi pol-pol Allah wa ja'ala ndadekaken ala basarihi ghisyawa. Basar niku penglihatan utek karo ati. Jerone wis ora kesurupan nur cahaya yang tauhid. Ditutup dening Allah. Lah niki namine ghisyawa. Yen mene kota tok, mung uteke tok, ati bolak-balik bisa jadi. Mulane kula kan gambaran siapa orangnya Abu Lahab, Abu Jahal. Niku saiki enten dosen menguasai ilmu. Ilmu ning agama dimiliki, termasuk wong sing menguasai Quran padahal dia bukan Islam. Cerita Quran fasih. Wong Arab bahasa niku bahasa Quran bahasa Arab bisa dipelajari kok, sehingga orang bisa belajar bahasa Quran, menguasai, sehingga dengan adanya penguasaan dia mampu bicara, dia dosen perbandingan agama. Niku darah diberi sih. Niki lah sing kudu dipahami. Dan dia meneng mau secuil-secuil tok boten paham dalam pengertian din, yang pun susah. Jadi nek koyo niku teorine sing disebut niki badhe bahas tentang hadis inna fi jasadil mudghatan. Niki maksudnya kula, kula kaitan. Kenapa kula pengertian pokok? Sebab mau mendasar ora sehat apa ora tergantung atine. Dan ini kan pokok masalah. Niki kula wangsuli. Apa sebab? Perlu disampaikan ilmiahnya, pembuktian secara nyata niku wau mukjizat Kanjeng Nabi, termasuk nabi-nabi yang lain, tidak bisa dipatahkan oleh orang yang tidak percaya, tidak sejarah laga. Niku siji mukjizat Kanjeng Nabi, antara lain orang kaya rasul-rasuliah. Awit Nabi Musa, Nabi Nuh, Nabi Isa, kabeh diberi kelebihan. Tapi hal-hal yang aneh melebihi dari makhluk yang lain tidak seperti Rasul. Apa? Al-Quran. Oh ya niku. Jadi secara ilmiah kok Quran kok muji, iyalah kasih mampu mematahkan. Anak wong Arab ada syair. Kayaknya beban kayak Quran bisa kian cerita ngomong, orang bisa mentok. Aja muni Quran, bene disodori masalah bacaan surat Al-Qari'ah wis meleh-meleh. Cerita tentang dina kiamat membawakan syair bahasa mereka, tapi tidak mampu seperti Quran. Coba cara segi susunan bahasa, alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Akhirnya apa? Maqabir. Kalla sawfa ta'lamuna summa kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Akhirnya setiap ayat kalimat itu sangat membangga makna. Tur susunan bahasa ditinjau dari segi ilmu bahasa. Niku masya Allah langgar ayat Quran. Niku sampai hari kiamat Gusti Allah mereksa jaga, tidak ada kemampuan orang untuk menang. Mulane orang bisa. Tapi yang panti tipu apa mana kayak potongan wong ahli politik mana matakan mana aku tak cerita ngowo. Ora tau ngrasakno sing arane besok ana kaya apa mbok kandha niki. Kowe ngomong. Guyu tok. Ya acap ono lawan ilmu niku. Niki siji, sehingga kalau sih menggaris bawahi hadis niki kunci yang harus diyakini, sebab untuk kita, kepentingan kita. Maksudnya ngoten apa? Sebab ya ukuran sehat apa ora saka niki mudghah. Mulane kudu paham. Lah, pengertian yang kedua, wow, membuktikan tentang kebenaran Quran dan dawuh Kanjeng Nabi. Termasuk hadis qudsi. Niki sing diaturaken gerak gerik lan obahe maring tingkah lakune para rasul, menjadikan uswatun hasanah. Contoh, niki satu hal sing kudu diyakini, aja sampai terjadi prosesi akal lalu aja. Niku, oh. Terus ukuran sing dimaksud mau idza fasadat, yen rusak juga rusak sawak, termasuk tangannya rusak sawak sakojur, nama efek daripada dua unsur yang disebut wau penyakit. Lah, nang iki sing dibahas nang ilmu nang tarekat, tidak pernah dibahas dalam ilmu syariah. Memahami makna niki, bentuk sing bangsa diaturake Kanjeng Nabi dadi pengertian utama. Mimen ya men aja rusak, bahasa rusak secara fisik. Men aja sakit, men sehat, lah niki resepe. Ngoten niku karepe. Lah, spesifik ilmu niki menyangkut masalah roh, cara disiplin ilmu menurut kesehatan medis nikulah dipun sebut penyakit dalam. Oh ya, niku, ya penyakit fisik niku katon mata, koreng, panu, niki penyakit fisik. Tapi yang gendeng kandha dhewek, iki penyakitnya apa? Ngomel, ngomong, atau yang mencicil mendelik abang. Kira-kira penyakit fisik apa penyakit dalam? Batin. Eh, namanya penyakit dalam dipikir loro yang menyangkut jiwa disebut penyakit, anak dokter spesialis penyakit jiwa. Siapa sih wis tau Ibu Brono? Hah? Tapi sampai unjuk tak waras kok dingin ke dokter ngomong penyakit jiwa sih dia kaya sampai siap kabeh turu mesti ning isi ngomong apa no. Cerita tentang pengalaman kula. Sing ngarane penyakit jiwa niku kan wong edan. Betul, bener betul ya. Sampai kena penyakit jiwa boleh? Jawabnya ora, periksa aja normal. Orang mau sampai ndak ngaku sehat, dudu wong edan sampean. Lah, kula isin diwelenane abad, asale kula diparingi kitab dari abad. Pertama kitab Miftahus Sudur, asli tulisannya abad. Barang oh, satu saat saya diberi kitab khusus amalia harian. Amalan harian termasuk senang kitab-kitab, soalnya kemudian dari diterbitkan. Saat ini wis terbit amalan ibadah sholat setiap hari, awan bengi, awit pan turu mati tangi turu, nang kono ana wis maca dulu pun apa boyo eh. Wong Islam be benda kahat be niku Tuhan ngerti manfaatnya lah apa, pintu rezeki niku doa, sebab sing dikejar rezeki ini Tuhan. Dibalik orang anak hadis dawuh ngene, muka rezeki ya tinggal wong bilang bilang apa-apa tinggal. Kadar kekuatan tauhid kita itu niki kula sampeyan aja tersinggung. Jadi ilmu yang syariat batasan upah. Jadi yang sampai bobotnya iman lakoni sunnah karo wajib kira-kira didingin nanti. Apa pada wae bobotnya? Ya. Isin sih pan ngomong. Yang ngerti menenge paham. Niki kula. Dadi dumane sunah nang wong iman maring Allah ora kaya kuwe. Dumane bayare sithik ora. Bobot wong taat maring Allah tidak membandingkan antara wajib dan sunnah. Sama-sama dia mengabdi. Tulis. Ditulis. Emang bisa dolanan HP bae ngaji. Nah, dadi sing namine bobot wong taat maring Allah kowe ora diukur wajibe, kowe tasare atau yen wong taat ora. Yo takon wong lanang wadon kae ndak akale nyambung. Lah, dene wong lanang syaratnya main duit apa ora? Main duit ora usah. Main duit nafkah wajib. Wajib. Wajib gajian umpamanya 3 juta. Lah, sing liyane 3 juta oleh rampenan dia meneng bae, salah niki sing lanang, kudu ngomong. Kowe wajib, dadi apa bae kudu dipatokna. Mboten enten rahasia. Niki arane wong jojodohan. Nah, wes, barang wes, ayo, ke siap apa? Ke nyong oleh kiriman, ayo kowe bu sing endi nyong ngerti ke luwihe. Kowe arane wong. Barang wis oleh meneng bae, gaji karo rezeki sing luar gaji gede, sing luar gaji sampai meneng, nyong kan takon. Si wadon nganti jengkel boleh. Bisa jengkel ya. Sampai ngomong, kowe gajiane, kita urusane nyong, jawab kayak kowe kira-kira gimana? Orang ki lagi nerana agama, emen bisa nyambung, miki wajib. Sampai dumane sunah, getem. Tapi kan sono sih wajib sing 3. Tadi si wadon nanti kira-kira jadi masalah boleh. Yang orang kebenaran bukan sampai orang terima balik mana? Mereka kok gawane kowe tok. Mesti kaya kowe itu. Anak sing diganyame sing wadon dojo iki kaya kan. Saya nyong dojole mesti kaya niku zamane kula cilik ringokna sering akeh wong tukaran. Kayak gini lempung ora lho. Diweleh-welehane sing wadon. Yen wis geger gara-gara beda nak penghasilan yang wajib dengan yang tidak wajib, tumpet jadi rep. Lah, saiki kula ngumbah motor rekod, lakoni sunah karo wajib, tumpet sunahe, dumane satene yang mana apa? Iya. Kayak apa kudu dicontohkan ya. Iya, ngomong mahasiswa umur 80 atau 70 kan angel. Niku gambaran ngoten. Jadi nisbat pahala itu untuk orang yang imannya sempurna, tidak pernah ngetang-ngetung bayar. Mulanya simpel, luruh ridho. Maknanya apa? Tidak ada nominatif. Mulanya agar ninggal duha, eman-eman. Yang petako ninggal duha, biasa apa eman-eman? Ah, bisa penakil jadi wali. Temenan nih. Agar sampean nglakoni itu, wong sunat tapi eman-eman, wis anak kuwe nang jero lagi calon. Sampai terus kerja niku. Isra. Wis eman-eman apa wujud dong-dongan ayo. Alhamdulillah niki nerangna awake kula sing tak critakna, mboten wong liya. Jadi sampean gering-gering ngomong bae aja tersinggung. Kowe pengalaman termasuk Abah Sepuh. Mien kaya kula, manusia, bukan rasul, bukan nabi. Terjebak pada bisikan, mulane wasiat. Hati-hati, sebab beliau nglakoni. Susah yang ngadepi bisikan. Ngoten. Mulane aja kemetak, aku pinter apa aja. Mulane bisikan halus, halus yang mari bisikan setan iblis niku tergantung menungsane. Kekuatan atau dasar yang ngandel maring Allah karo ning dawuh sepira. Nggak esi wong nak kulite tok ora pati abot. Oh, kita bobote kelas layang, kelas terbang enteng, gampang. Tapi yang harus kelas berat lagi ya. Kulo ngomong kaya niki dasarnya hadis dawuh Kanjeng Nabi ketika menyampaikan pada sahabat Abu Bakar. Teknis cara merusak maring menungsa anak putu Adam ada dua strategi. Jadi Kanjeng Nabi, "Ya Abu Bakrin." Alaika bi kasrati qauli la ilaha illallah. Abu Bakar kacarakat gemiyen lagi zamane sugeng. Bahkan om niku karo Kanjeng Nabi. Wah, berkat pancen dekat. Mulane diarani sahabat Abu Bakar As-Siddiq, weruh perbuatan tingkah lan wateke. Satu saat wasiat, ya Abu Bakar, eh Abu Bakar, alaika bi kasrati qauli la ilaha. Abu Bakar, sing akeh zikir. Soalnya pripun? Li anna syaitana qul. Ing satemene setan iku yaqul ngucap ahlaktun nasi bidzunubi wal maksiat. Nah, nyong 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 setan pan merusak maring anak putu Adam menungsa dengan dua cara. Ahlaktun nasi, ingsun setan pan rusak menungsa bidzunub wal maksiat. Dosa karo maksiat. Yen orang ngaji, oh ya kayak maksiat, bentuknya maksiat pernah loro. Maksiat sing katon mata, karo maksiat sing ora katon. Saiki maksiat yang ngerti, lah tak pikir-pikir sembahyang ya kaya ki ora bae, jare sampean ora ngomong pun jero nentok maksiat le. Ya. Ora. Ya. Maksiat. Iya. Toli ora tahu apa sering. Sering. Wale sebab apa ora wale sampai tambah dosane. Ya nyampe kaya kowe ngomong aja sapa minggu ngarep leren wis ya penyakit. Mana-mana ngomong kaya kowe. Dadine pomongane katon. Ya, niku. Yen wis bentuk dua cara ditempuh dening setan go ngancurna. Sebab musuh menungsa niku setan. Setan gue musuh Nabi Adam pawit nang surga. Wah, dijer. Setan benci teman gawe wong. Nabi Adam. Wah, niku dadi khasude metu. Gawe wong berarti ngrusuhi nyong-nyong ta wong sing terhormat to. Gawe wong mari. Payah, kaya malah kan dadi susah ana wong sing luwih ngumpuli nyong. Digawe bahan sing cara segi bahan nggo hujah setan mulia geni. Anjuk digawe Nabi Adam sing lemah nggo hujah maring Gusti Allah. Bisa kula ge sujud wis ringkes bae. Ora gelem perintah sujud. Ora perlu apa sih? Nabi Adam kan lahirnya keri, nyong kan digawe disit, memang iblis karo Nabi Adam ngerti. Tapi baru lahirnya beli. Ya orang sing lahir tua setan. Lahir dingin, lah menungsa kan keri gawe. Berarti orang menangi cilik ya. Si menangi mudane siapa? Iblis. Tiga riwayatnya kaya kuwi. Barang wis wujud ringkese cerita, Gusti Allah perintah iblis sujud hormati gede badan. Ya. Waktu niku lah ceritane lho, niku kon sujud dipaksa setan niku dihukum nang neraka. Nerakanya wis ana niku. Teko 100 tahun. Dia apa? Ora wis. Tapi ini ora kere pun tunduk karo Adam. Barang 200 tahunnya bene beken-beken gitu. Jadi kok setan juga anak kaya niku. Kaya bae lagi nang neraka. Aja ngomong ngene petang petenten lama womani aja. Gua pati sente. Menang iki kula ngomong. Sebab iblis mula-mula juga begitu, ngomongnya kaya-kaya sampean mau mendem. Orang tahu, suka orang tahu, wah, mendem matanya apa, petang petenten. Siapa nih pada? Sampean dayu. Ora, sampean ngandelake ndugene omongane iblis. Iya, ngandelke penting aku ngomong ya aku tutur bukan terboyongan ngomong kok hormat iblis. Ulah ngomong pengalaman, petang kampung datang gembur-gembur nang dile ngalor ngidul nang tang wong barang arep pangapunten ngomong apa geblek kok. Iya, niku. Niku. Dadi. Sing jenenge iblis kuwe geras. Napa? Geras. Sampeyan gelem geras? Wah, kayak kudu repot, kudu mati. Amen, aja gelem geras nang iblis. Apa sih wedi karo iblis? Kayak ngoto repot kan maknanya ngoten. Memperkuat posisi orang zikir sesuai pesan dari Rasul. Nah, mulanya pesan Siti Kanjeng Nabi dateng Abu Bakar Siddiq, kun ngakehaken zikir. Penjenengan tuli pripun dikire zaman Kanjeng Nabi sugeng niku wis ana. Mulane zaman saiki ditularna ilmu niki supaya aja bingung. Ringkese gun pada talqin, para sahabat talqin. Nah, barang wis talqin, pengalaman zaman Kanjeng Nabi, kula pun niki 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 niki, tapi kula sih wedi mawon kalau setan. Anak beli anak wong sing kaya kowe. Saiki wis talqin wis, dikir wis, tapi ning setan wedi. Kasih anak beli. Yang mantak kok anak ada sing wedi, sing bener Kanjeng Nabi apa sampai sing bener? Nabi. Jadi ngomong ngono, jadi wis talqin dikir maksa boy. Nyong ana setan lho. Bisa nih, sampean pan ngomong kaya kowe. Eh? Sebab angger seorang tak lakoni, nyong ora entres saling ngomong, nyong lakoni. Mulane entres sampean maling-maling aja tersinggung. Sing tak omongna pengalaman nyong latihan dikir. Ayo. Wis kok minggu ngarep mangkat mengle. Oh, ana potongan sing kaya kowe kok. Ora ajar paling-paling ki nggo menyok. Apa mingguan jare wis tau bina nang kana-kana ini kok. Asik. Kula ngumpet niku madhepi wong sing kaya kowe. Wah. Tak asal mati-mati ora tobat-tobat kelakuan kula ngeri. Ya wong ilmu niku kepriwe? Lha ki jawaban Abu Bakar dipesenan ning wong sing besok dina akhir ana wong kaya piye? Oh, ngoten ya Rasul. Yo nurut kata. Lah niku Abu Bakar liyane dia mau ana sing takon dene pun tak lakoni dikir. Oh, dikire kon mung cangkeme tok. Kali pripun sing leres ya Rasulullah? Nah, ki baru lakino mau tanggung. Kowe proses piye kaya kuwe. Kadang wis dilakoni dikire, tapi sing kalah karo setan. Lagi sahabat takon misalnya kasih kalah, kon dikire sing dung bener priben? Nah, kon sing dikir mung cangkeme tok. Lagi bahas kula ngomong bahas hadis niki. Kok dikir wis dikir tapi nyatane ora, sebab ora mengenal waktu dikir. Ning mudhotan kowe beli apa-apane. Kayak jomene kira-kira pilih nyambung betul. Nah, teknis untuk menghancurkan dikir yang seperti apa? Kayak waktu penjenengan nampak target. Rasakanlah awite kejamkan mata niku jomene Kanjeng Nabi merem waqit ainaka ya Ali. Waktu nalkin pertama Kanjeng Nabi merem matane, merem kayak para mursyid saya nalkin. Sekarang ikuti saya, lah bareng sahabat lo. Rasakan, nggih, ngrasakna sahabat. Ilah, ilah. Sampai utuh la ilaha seluruh tubuh dirasakan. Terus satu kali lagi lah sampai tiga kali. Rasakan. Enak ya Allah, anget ya Rasulullah. Beda sejen karo wingi. Bener. Sedap daerah. Lah niki nilai kualitas wong dikir nganti kaya niku ditakokna di sahabat tadi. Lah nyong takon niki hadis sing dilakoni Kanjeng Nabi karo sahabat. Bener. Hingga waktu oleh sawise ditalkin beda rasanya. Sampai kira-kira si beda upama niku kula gambaraken inung-inungan apa obat barang pasti inung beda metu keringat ngrasakna beli. Minum apa? Obat. Bodrek umpamanya sing masuk akal gampang dipahami. Sampai mumet kliyengan minum bodrek metu Ingat. Enteng. Bener boten? Lah, saiki ngrasakna bodrek bisa metu keringet moni anget. Lah nyopan takon, yen dikir sebab dene mau bodrek dino masuk sampai seratan saraf merasakan. Paham kan? Sebab efek dari hitungan ilmiah niku mampu bersirkulasi, campur semua apa yang di dalam oleh badan, keringat reaksi. Yang banyu biasa ya ora, tapi yang anak bodrek kemringet sebab reaksi dari obat. Lah, gambaran Kanjeng Nabi nek kula contohaken kaya niku, zikir sama seperti bodrek. Nyong takon, wis metu keringet? Alhamdulillah. Wis anget? Wis, alhamdulillah. Tole barang wis metu keringete tambah apa mandek kaya neol? Terus. Neol. Angger wong metu keringet tambah juwet dikire. Lah, niki namine wong jen. Wajib jalan tingkatan pikir. Tapi yang sampai muni teol ilang nikmate, lah niku sampai lereng aja putus asa terus. Sebab wong terus ora ngrasakna teole ki arane fana. Naune fana. Rusak apa perkara yang bedakna fana hanya Allah, yang lain ditinggalkan. Engko kaya kowe rute. Lah, saiki nyong takon, wis metu keringet wis, tapi leren teol ana boleh. Ana ora apa-apa, anggere ngerti bae. Tapi yen wis terus juwet mati ngosor-ngosor madhep kiblat, barang wis prapat ketok kaya ngeleren, jebule madhepe ngidul, berarti beda kok. Kowe beli ngrasakna, ora apa-apa, kowe kaya kowe. Bab durung durung jejeg kedudukan tauhidnya, dia belum kursi tauhid yang dibaca la ilallahnya masih goyang. Atau tok fisike fana, tapi jerone sing tarung. Kuwi legone waktu lagi kaya niku tarung antara Allah karo roh yang tadi disebut mudghatan fasadat karo surga tarung. Kebenaran hak dengan barang batan ruhnya itu tarung. Proses namanya. Niki pengertian wong zikir ngengingi datang dari Kanjeng Nabi soluhan. Sebab bau perintah Kanjeng Nabi bakal wow. Mulane jare Kanjeng Nabi maring Abu Bakar sekit-sekit. Ya Babarkin alaika bika qauli la ilallah. Ngakaken li anna syaitana yaqul, setan ke ngucap ahlaktu nafsi bidzunub wal ma'siyah. Sampai wis ngrasakna dua unsur dilakoni rit setan mlayu. Amin. Payah. Angel men ge wong kono jam 4 kuliah subuh kok. Angkat dilawani si wadon boncengan. Mana sih kaya kowe? Si wadon malai boncengan sebab sing lanang ICB nyetir bukan giwar, si wadon tak serosa. Niku maka niku samonten derajate demen mari Gusti Allah sebab efek dari zikir. Walaupun cara sehat udur, tapi ngomong sing demen mari Allah bukan udur. Kaya niku mulane wong wong iman nang udure mati cengap-cengap be kudu iman aja. Jejen karo puasa bayar wae nang udure, udure sembayang apa? Gale. Karo Nani? Lah, tuh berarti sembahyang anak kelalen orang dosa ya? Tiduran. Eh? Kelalen ora? Bisa. Angger kelalene pisan mungkin bener, tapi angger nggal dina kelalen kira-kira potongan wong sing mau nggal dina kelalen nih. Niku sing tak rasakna kula. Wong kelalen kok berdino. Yang subuh jam 7 nggal dina sing meneh kelalen. Pelantur, lho kan pelantur nggal dina. Niku kula. Lah, mulane wau ketika berjumpa setan datang akan goda merusak manusia dari segi lahir ibadahnya gampang. Ayo kenang jero wong si iman ora protol pimen carane ya. Lah ganti wis kon kudu klasek lawan wong kiye. Ganti setan ya. Jare dawuh Kanjeng Nabi ngendikane ahlaktun nasib bidzunubi wal maksiat loro. Maksiat karo dosa. Walamma ra'aitu dzalik. Nalikane setan weruh maring wong sing digoda angel nggo perkara loro, dosa karo Maksiat. Wala itu nalikane weruh sapa ingsun setan maring wong sing digoda angel. Cara godane strategi loro apa? Maksiat. Maksiat. Dunub karo Maksiat. Nah, angel lapor komandane, ganti petugas, setan tetap. Ahlaktun nasi bidzunubi wal maksiat wa lamma ra'aitu dzalik ahlaktuhum. Ingsun setan kan merusak wong-wong sing angel nganggo dua strategi. Jarang. Primen carane? Bil ahwa kaune. Hawa. Bil ahwa. Jeroan. Nah, lah niki sing dipesan apa sapa? Bil ahwa. Ahlaktu bil ahwa. Ngamune jeroan perkara sing muncul dari dalam setan masuk supaya susah diprediksi. Jadi mboten katon mata. Iki bil ahwa. Walamma ra'aitu dzalik ahlaktu bil ahwa. Oh ya, niku. Nganggo hawa jeroan. Heeh. Sebab sing cara ditempuh dening setan nganggo jeroan sampai susah. Ketika melihat orang yang susah digoda, jebule sing jawab cara dengan dulu karo masyarakat angel. Lah niki balik strateginya bil ahwa jeroan. Nah, sasarane jero. Nah, nerangna bil ahwa niki lah teori ilmu ning tarekat ada yang menjelaskan tentang niki. Ahwa sing teng mriki wau bentuk ruh. Sing ruh niku enten 7 jumlahe. Satu, latifatul qalb. Yang kedua, latifatul ruhi. Nomor 3, latifatul sirri. Nomor 4, latifatul khofi. 5, akhfa. 6, nafsi. Tur 7, Jasad. Jasad, qalb. Nah, jasad ya. Niki roh porsi niku 7. Lah, bentuk nafas jiwa, anwa'un nafas, warna-warna jiwa manusia niku juga ada tujuh macam. Kayak bentuk-bentuk bentuk kewane latifah halus roh. Lah niki masing-masing latifah enten jiwa yang menguasai. Lah niki sing dipun kejar niki jero. Ahlaktun nasi bil ahwa. Sehingga mereka orang yang semacam ini, setan dua jenis yang untuk merusak manusia. Walamma ra'aitu dzalik ahlaktum bil ahwa. Ahlaktum bil ahwa, ngene hawa. Hum yahsabuna, mereka jare Kanjeng Nabi, hum yahsabuna, mereka menganggap bilang-bilang apa yang dia rasakan di dalam susah diprediksi. Yahsabuna walahum muhtadun. Nah, dari Kanjeng Nabi, wong-wong mau supaya aja nanti nganggep apa bae sing Allah, tapi sebab soal metu sing hawane jero. Yen pinter ngaku pinter. Yen waras sing diakoni waras. Ki kok carane kaya niku? Wong sing pinter biasanya wong bodoh apa wong pinter? Pinter. Wong pinter. Pantes ya. Tapi ada wong bodoh ngaku pinter, jangan sampai pantes beli. Ah, dong kan anak beli sih. Niki, ana wong sugih ngakul sugih bener beli. Pantes. Tapi wong melarat ngaku sugih jangan sampai bener beli. Pantes. Oke. Kowe padha bae karo wong mendem. Wong apa kentayang orang gawa mlaku kentayangan ngaku kaya hebat iki padha bae karo wong. Niku. Dan ini ku walahum yahsabuna, wong-wong mau sing ditempuh dua cara susah masuk kategori pesan dari tampil. Hati-hati. Susah diprediksi, wong ilmu beli bisa ngrasakna. Wong duwe ilmu beli bisa ngrasakna kowe set. Priben? Tidak bisa merasakan. Wong duwe ilmu wae ora ngrasakna pesan. Priben ki yang iki ngomong? Ilmu tidak mampu. Berarti ilmu ora bisa memprediksi. Ya. Soalnya nyong takon ngetes. Yen kaya niki kula wau ngomong ilmu ora bisa kepadiran. Wong ilmune bae berbuat kaya kowe ora ngrasa. Wes. Kok jadi siapa? Jare Gusti Allah kok. Ki muncul sebab pesan seperti itu diberikan oleh Rasul, berarti pada masa zaman Kanjeng Nabi wis ana wong kaya kuwe. Kula tak ngomong, niki ayat sering tak kula singgung, priben ayate. Kale tak buka kuncine. Nang sampean buka ngomah Fathur Rahman, afara'aita manittakhadha ilahahu. Kowe Qur'ane delengen ke wong sing oleh nurut perintah Allah, taat lan ngedohi cegahe Allah, tapi nganggone hawa beli karena Allah. Kira-kira diterima gampang apa enggak? Contohnya nglakoni bagus tapi ora nganggo perintah Allah, nuruti hawa priben, contoh? Eno. Gue apa yang jawabnya sih? Eh? Contoh lah, nyong angger ora mangkat manake ora enak ya wong berek. Ki jare sampean lillahi ta'ala apa? Oh ya, lah nek ngerti. Dadine ora lillahi ta'ala. Ora penak. Sebab ora enake karo men. Nah, niki contoh siji, liyane kira-kira akeh. Lah nyong pan takon. Sampean memprediksi kaya kowe bisa beli, nyong takon. Iya, kudu dites oh. Ayo, memprediksi ki karena Allah ta ora, wis mampu beli, nyong takon. Tuh. Aneh temen sih kiye. Lah bener nang ngendi to saya iki, nyong sampean? Wong ngarani wis salah beli urung bisa. Yang pada kau wis ping pira sampai ibadah ora enak karo wong tinimbang ora enak karo Allah? Sering. Eh? Sering apa enggak dina? Dina. Primen to ni? Allahu Akbar. Niki awake kula, dadi nek kula ngomong kula nglakoni, jebule kaya kiye. Si ora tau nang Kiai Mediun ngomong kaya kiye beli tau. Bener nih. Niki kula bersyukur kali guru kula pengesapan memberikan penjelasan. Oh iya Allah Gusti. Niku sehingga pesan dari semacam ini, pesan apa sepuh dulu waktu beliau melakukan riyadhah dan mujahadah lewat gurunya Syekh Tolha, niku dikumpulaken sejarah beliau. Pesan muncul, tapi hati-hati. Lah niki sehingga muncul buktikan. Lah niki nyoba tak wis bisa buktikan boleh. Amal baik yang muncul timbul dari hati yang bersih. Eh? Aneh. Keprimen to. Niki. Padahal zikir kuncinya semua itu hanya dari satu. Ilahi anta maghfir. Arepe tujuannya men genah kabeh maring Allah. Tapi sing dipengaruhi karena liyane Allah, karena ini, karena itu. Panjenengan aja cilik nganti memang angel. Susah, nggo pahame be angel, apa maneh lakonane. Tapi ditempuh semua para guru-guru kita dengan cara berjuang, apa yang dipesan guru diikuti, berhasil. Contoh murid Kanjeng Syekh, contoh murid Hasan Basri, siapapun mereka melakukan perjalanan semacam itu, perjuangan. Mulanya syarat mutlak wa taba irsyadi syaikhihi, pokok cekelen itu. Lah, oh bau sike kula panjenengan niku keluberan berkah. Tapi yen wis ora kluberi, wis ilang pengemuteng ati sing dalan kebenaran, ora nangkep. Nganggone utek tok. Padahal dia sudah ditalkin. Sing kula raosaken jebule oh kaya kowe ya. Niki paling utama, setan mengejar orang supaya serata belajar thoriqoh jangan sampai masuk ke wilayah itu. Mulane pesan Bapak Sepuh, hati-hati itu. Wah, belajar thoriqoh supaya paham ilmunya di sini. Sampai kan kejar muncul supaya kamu ikuti wa taba irsyadi syaikhi wa amma fi dzikri rabbi. Zikirnya sing himai tinggi, engkau berhasil. Yang kau sambil lalu, wah. Niki dilakoni dening para guru-guru thoriqoh, para mursyid, termasuk Bapak Warno. Semuanya itu. Nah, sehingga muncul pesan wa taba'a irsyadi syari, sebab orang cukup kok ilmu tok, tapi harus kebenaran sidki. Loro syaratnya, kecuali dawam dikirim yang berhasil. Loro sidki bener, nomor telu ikhlas. Perkara telu diambah dening wong sing kepengin hasil ilahi ata maksudine kok hasil. Yen ngerti jam niki nggo ukuran barometer, kula panjenengan dikir niku ukurane nang awale wong pandikir ilahine wis bisa apa urung. Yen wis bisa nikah niki perlu ilmu didikane pripun. Nah, terus wong gon mujahadah bemone nang omah bisa kaya. Lah niki zamane Rasul niku diawasi kaya niku. Mulane apa niku kan gawe sofa, tempat untuk ziarah mujahadah para wakil talqin dan orang-orang bukan wakil talqin tapi disuruh ya Allah. Jadi secara fisik beliau bimbing. Ya, sebab yen umpamane orang kaya kowe agar tarekah mursyid lain ana sing gawe tempat tajuk. Nggo nyepi dhewek. Ana, tapi agar zaman Kanjeng Nabi boten bentuk sufyane. Jadi saya ya bentuk asrama. Ya, yen wis kaya niku wau dibimbing manut temen. Nah, sehingga terawasi sampai kula keingetan dawuh pengesahan, ya, kamu sementara jangan tidur dengan istrimu, jangan seperti orang-orang lain. Niku orang boleh itu baru kan bojone dijak mujahadah sing kepiye. Susah. Kowe nang ajaran tarekat enten sing kaya niku. Wah, jadi memang rumit, tapi yang panjenengan wis diperintah guru ngerti ke bobote wong ke ora. Mulane mujahadah riyadhoh abano bijak teknise lah kula niru. Mboten tak paksa, mboten tak perintah, tak kabari tok. Lah dadi mone kudu ya ora. Tergantung baik yen wong mau kaya roh. Apa sing tersirat pesan apa sepuh Buktikan. Muncul dari yen nyong arep riyadhoh lah monggo, tapi niki kaya niku. Lah niki ketika sonten itu teng pesan guru tarekat niku wa taba irsyadi syaikhihi manut wa amma fi aw ikhwanul ladina yujahidu fi tariqillah, atau ikhwan murid yang aktif mengikuti jejak gurunya. Lah ini supaya dibarengi niki catatan kula pikir iya ya. Mbok muncul nang jero anak kaya kowe. Lah kasih perintah niki kula nuwun sewu. Jadi dilalah nang jero itu hanya kesentuhan, dilalah sungkan bergaul macam-macam. Sing tunggal jane sak perguruan pe ikhwan pe anak sing tak pareke hawane. Ora ngene benci, mbuh males kuliah uzur bae. Dilalah. Niku dari jeroan tidak ada sinyal. Niki pengalaman kula. Tapi angger sing wis diperek Allah Gusti. Beda dia itu. Mulane niku wong sing kaya niku cahayane wong sebat innal arwaha yashki ba'du ba'du li anna dzalik, dadine enten ukuran roh, sebab yang seperti itu mukbasatun kecepretan minal arwahi ing pira-pira roh roe masyayikhi guru-guru ya min syekhil hayy lan guru kang sing urip ila hadratin nabi jebule kowe. Oh, mulane kula mboten nate tersirat kene ngagulke nyong kaya kene ora. Namun kula beran berkah mesti nggo jaga ikhtiar sakit awalane niku. Sebab bukan keseret maku ini itu segala-gala. Mboten, keluberan mawon. Diweruna ilmu sing bangsa kaya niku bab zikir memang labete sabda dzikri niku ora kelu. Satu kali kebetulan. Biasanya apa ini? Ulumuddin, ilmu laduni. Loro. Anwa'u asroril ghaib, warna-warnane rahasia gaib. Loro. Kuwi sebab labet buahe wong dikir. Telu. Saleh watashhadu anwa'il tajalli, menyaksikan macam-macam warnane ilahiyah, kuasa Allah diweruna kaya oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW weruna. Watashhadu, apa yang ora weru? Ayo, niku langit tingkat satu weru, penjaga kedua weru, sampai di situ ngerti nakseni wujude anak alam di luar kita dilihat oleh mata jasad beliau niku. Lah, niki diceritakan nih Kanjeng Nabi waktu Isra Mi'raj. Sing koyo niku Nabi liya boten. Medun ning alam dunia sakniki cerita dengan Isra dirungu wong liya. Ngawur, geblek Muhammad. Oh, ada macam-macam edan. Ya, Isra perjalanan malam niku sing Mekah mari Pak Palestina. Palestina munggah ning Sidratil Muntaha, alam sing warna alam malaikat, jabal, alam malakut, jabarut, lahut, kelewatan. Terakhir Sidratil Muntaha, alamul amri, wilayah kekuasaan Allah yang dimiliki niku tekan mereka. Niku Kanjeng Nabi termasuk jasade. Isra Mi'raj, Mi'raj Kanjeng Nabi niku kan jasade, orang umroh. Oh ya, niku termasuk jasade. Subhanalladzi asra bi 'abdihi. Abdul niku maknane fisik awak. Niku mulane nek kula panjenengan Nabi sempurna banget. Orang mung alam mulki ciptaan yang dilihat, yang tidak bisa dilihat Kanjeng Nabi weruh. Kok bisa mau ini ngawur? Jahat yo wong ngamal kaya. Siapa lah? Niki yang wis koyo niku kula panjenengan memahami pun kok kebuka zikir bisa koyo niku kok. Nah, mau telu wa tasyhadu anwa'it tasyhadu, itu aku Allah. Nomor loro anwa'i asraril ghaibiyah, macam-macam warnane asrar rahasia. Ghaib diweruhi. Diweruhi. Nomor siji ulumuddiniyati, ilmu Allah. Allah memberikan langsung, boten lewat guru, menungsa ora. Sing umum wong ahli hikmah maune ilmune laduni. Nah, ana wirite niku ya yen pengen dadi wong ilmune laduni. Riyadhoe anak gue wong tarekat boten menjadi kelakuan. Gue nek cepet. Enak. Wah, niku enak-enak tarekat kaya niku. Tapi ilmu hikmah, wah, susah. Ditempuh repot. Sekejap netra membenarkan dikirnya gurunya benar, sahih mahdhunun, dilakoni benar sesuai dengan perintah guru, cepat bisurati. Niku cepet niku nek wonge bener oleh nglakoni sesuai apa yang ditentukan oleh agama atau oleh ilmunya. Nah, dene sing telat seminggu, sebulan, setahun, 10 tahun durung munggah-munggah, iki masalah menungsane. Lah, sampai wis pirang tahun talke? Wis munggah beli dikira kelas. Wah, asin teko bae kelas 1 SD. Wah. Niki kudu kepikir. Kudu kepikir, aja dianggap meni remeh gampang aja. Sebab apa? Niku mau sing digoleki siapapun orangnya yang namanya makhluk manusia, khususnya umumnya makhluk Allah yang bernyawa, kepenginnya bahagia, aja meninyong sampai menungsa, hewan be kepengen bahagia kok. Mau bedanya kebahagiaan hewan kalau kebahagiaan menungsa beda. Perhitungan kebahagiaan hewan niku boten kaya menungsa, sebab nganggo dasar akal. Yen hewan bahagia orang diukur nganggo akal. Mulane anak paling gemes ditotoli urusan deke sapa ora urusan, totol bae sebab ora diwehi. Tapi angger sampean anak pari gemet digawa balik, totol arane kaya ayam primen? Hukum. Beda beli pengen wareg tapi Salah. Bener beli kula ngomong? Bener. Oh, bedane nang ndi? Akal. Loro-lorone pengen bahagia, tapi bahagiane sing selain manusia beda. Mereka pengen wareg, ayam pengen wareg, manusia pengen wareg. Tapi sing ditemu warege beda. Kira-kira angger anak ayam notol parine sing debet tanggane, tol disamplung deh, langsung salah ayame apa ini? Bukan sampe jadi hakim, ke tulung deh. Anak ayam wong depane totole. Ini mencari sampean salah ayame apa salah? Orang terima sih gue tak samplung cengro. Kira-kira sampai jawab piye? Ki kudu ngerti, terutama sing sarjana ki. Jadi yang wis koyo niku beda, sama-sama makhluk, tapi kebahagiaan manusia beda karo bahagian yang Terus. Boleh jadi ganggu, ya ganggu orang oleh sebab mereka punya hak hidup. Mulane kaya niku sampai anak baru ayam ngiring, tulis sampai diutek-utek anaknya diteladung dari bibitnya apa bapaknya sing tladung. Jebule ora urusan. Sing tladung babone. Bener beli kiai? Sampai enak sih tukang teladung malah. Iya. Jadi wadon apa sing ngarane eman, Masya Allah. Saya ini ngiring, anak ayam ngiring, asu ngiring, anaknya diganggu, primen? Bibitnya sing kula nate maca niku ana wong maca ucul-uculan sing muka goleki wong sing mateni anake. Kula ngene bisane maca ngerti padahal ora weruh. Lha kiye macan ngerti sing mateni karo anake macan, umahe adoh sing tepate niki ngerti. Kula niki kok bingung ya, jare sampean kepiye? Ilmune ilmu apa niku macan niku? Sebisa nganti weruh. Lah yen macan weruh, nang apa sampean ora weruh? Sampean kudu duwe akal kuwi ora. Lah niki tarekat sing jawab. Wow, zikir akan memberikan anwar, ya warna-warna asrar, rahasia. Allah berduna wong macan wae weruh lho sampean. Niku iya bener. Aja mulai waktu kowe si anyar macane mangan anake terus digoleki kun mlaku ndingkluk. Kaya mana sing nuntun, oh ora pas balik maning. Jebule omahe ana tenggone. Tubruk niku ngerti wong sing mateni anake. Kulo macak niku sejarah wong dipangan macan gara-gara mateni anake. Lah yen kaya kowe ilmune kula mikir piye lah ilmune Allah. Namanya insting. Kowe ora nganggo akal, tapi gerakan yang nyetir Allah paling setan. Ilmune dudu ilmune wong, ilmune Allah yang diberikan tahu. Namanya insight. Segi kegiatan aktivitas roh yang diberikan Allah pada roh lewat dan itu insting. Insting bahasa populernya ilmu. Nah, tengok. Yen wis koyo niku makhluk siapapun Allah akan memberikan. Nah, termasuk manusia kecuali insightnya juga kecerdasan otak. Jadi di luar kemampuan otak ada lagi yang Allah langsung. Nah, niku wa nafsi wa ma sawwa fa alhamaha. Gusti Allah ngangkat kemanusiaan niku sing disempurnakan dening Allah roh jiwa. Apa? Alhamaha, memberikan ilmu ilham. Loro fa alhamaha wong maring wong sing dipun paringi dening Allah ilham pelajaran. Fujuruha kang ala sing ora apik. Wa alhamaha fujuruha wa taqwaha, lan sing menurut jalan ketakwaan. Dua unsur Allah akan memberikan pada orang itu. Niki Qur'ane. Mulane kula belajar nang tarekat membahas soal niku. Boten nate kok. Wong niku masalah ilmu sing kudu dilakoni kula panjenengan perintah agama. Belajar mulai kapan? Kudu wis tua wong ilmu wong tua ora. Belajar ilmu niku teori cara agama minal mahdi ilal lahdi. Mulanya semenjak kecil diajari, hanya beda cara. Oh iya, wong beda lahir ceprot ya oleh mulang mulang tauhid sejen. Oh, dia tadi kuping kiwane Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah, sing ngandani wong iku sapa ya bukan kan lagi dimulang. Oh ya, niku dia diberikan ilmiahnya pakainya itu wa alhamaha. Niku teknis ya, cara mawon. Lah, banger wis dilebokna RA, maham kuwe orang kaya lagi bayi. Beda sejen. Wis nang SD sejen. Lah, kowe wis 70 beda maneh. Kudune teko. Kelelepan ya orang pinter. Lah, niki teknis bener. Kira-kira pripun? Mulane ada mandi malam. Ya, mandi malam niku salah satu teknis adus taubat. Ngoten. Mulane niku ternyata geblek. Kula adus taubat. Nyuwun bener. Nah, tekan ngendi ning Amerika pucuke bumi ge wong umum koyo ngono. Kayak kula sampean diarani wong ora waras ora gelem. Dan kula niku taken gambar make kula waktu dipun paringi kitab amalan harian. Sebab namanya muncul pengobatan orang yang terkena narkoba. Lah, kula dhewe amalane wau hariane salat malam, salat siang 24. Lah, kula takon, kalau saya boleh ngamalkan? Soalnya apa kok kamu tanya? Ya, ini kan muncul di sampul kitab pengobatan orang narkoba. Lah, kula perasane bener ngakuni sebab oleh sebab bodoh kula. Lah, nyong kan orang kena narkoba. Lah, perasaan kula bukan salah efeknya. Kamu perasaannya sehat ya? Wah, pikir jatah. Kali nggak goblok gitu. Jadi lebih geblek tinimbang mereka. Bener boleh? Apa ya jadi lebih geblek? Wong minum narkoba kayak kayak jahat, tapi jare wong sampean ora, padahal sampean kuwi jahat. Kira-kira terima beli itu wong kayak gitu? Teori repot, kita lebih dari mereka. Ya. Kira-kira si tukang ngapusi kae wong sing kaya apa nyong apa? Nyong. Iku gampang dalile kan. Sing likan iku kan nyong. Mereka sudah hanya satu tok. Kecanduan itu wis liyane apa? Hari kita macam otak atik otak atik otak atik. Si otak atik apa? Niki walamma ra'aitu dzalika ahlaktu bila wa niki ahwane sing otak atik. Tipuan iblis. Hum yahsabuna wa lahum muhtadun, sampai dijebak oleh Al-Qur'an. Sing arane yahsabuna wa lahum muhtadun nang Qur'an au afara'aita. Wong sing nuruti hawane katone kan nurut. Niki Qur'ane. Lah, niki bahas contoh daripada hadis sing iki kebutuhan kita. Apa ukuran sehat karo ora? Sehat badan supaya badan kita sehat semua. Sehat badan supaya badan kita sehat. Apapun sehat menyeluruh sempurna, bukan yang terhadap pada kita. Milik apa kita? Milik ini, milik kita sehat. Sehat semua sampai berjumpa di akhirat. Kok ketemu? Sawah ketemu. Jebule ketemune malah dadi geni sawah. Sebab ditinggal warisan bu masih aja pasang nomor. Ya melas ya Bapak. Kecepretan. Nih. Lah, pengumuman warisan hati-hati aja. Bukan orang kuat. Niku yen wis koyo niku wau kula panjenengan paham niku dibuka sebab dikir niki temo-temo. Lah, yen wis koyo niku bimbingane wau wong sing wis ahli dasarnya apa? Quran, fas'alu ala ahli dzikri. Mari takon wong sing ahli dzikir. Ora ada zikir ibarat kula catokan mesin. Wah, ora li mesin dipasrai gondang-gondang motor ora jalan. Obane sing dicoki lho. Dadi ora jalan ke bone 400 dikung yo. Iki niku lah. Mulane muga kita bersyukur diberikan pembukaan pertama, dikenalkan siapa itu Allah hatinya. Lah niki lah Rabb tentang Allah yang ada pada kita sebab sudah ditalkin. Lah niki katu jagane yen nandure wis aja nganti mati winihe. Pun nyambung? Pun esih ada waktu masih bisa bergerak di balik orang mujahadah riyadhah kita bisa. Insyaallah mugi-mugi Allah paring inayah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari pulang makan.